Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak Ibu para bini sepuh ingkang mugi-mugi tansah dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah saderengipun sumangga kita tansah ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi kita sami taksih pinaringan kesehatan ugi yuswa ingkang panjang sehingga saged inggih menika pados bekal lan sangu sak kathah-kathahipun kangge sangu kita sami mangke menawi sewayah-wayah dipun pundhut dipun timbali dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula ngraosaken remen sanget saged silaturahmi kalian Bapak Ibu jamaah Masjid At-Tauhid menika. Mugi-mugi pepanggihan ing dalu punika dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Wau sampun nggih Ustaz Abu Yunus, Ustaz Thomas sampun memperkenalkan nggih Bapak Ibu nggih sehingga mboten betahaken perkenalan malih insyaallah napa tak kenal menika tak sayang nggih Pak Bu nggih. Sehingga harapanipun kita menika tambah sederekipun, tambah seduluripun sehingga mugi-mugi saged inggih menika sesami sesarengan belajar inggih menika Al-Qur'an lan hadis. Tetes ing mriki kula sanes inggih menika istilahipun ngajari mboten ananging inggih menika sumangga kita belajar sesarengan maos hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus pundi kita sami kok kedah nyinaoni hadisipun Kanjeng Nabi, Pak? Napa to sebabipun? Amargi napa? Amargi sumber hukum nggih di dalam agami Islam menika Al-Qur'an lan hadis. Tiyang menika menawi pengin slamet donya akhiratipun kedah berpegang teguh, kedah gegondelan kalian Al-Qur'an lan hadis sekuat-kuatnya, seerat-eratnya. Sehingga kita sami menawi semangat ninonipun Quran lan hadis insyaallah gesangipun slamet. Wong urip niku nek penting slamet nggih Pak nggih. Slamet, sehat, paringi segar waras nggih. Masyaallah, qanaah melih. Alhamdulillah. Terus kita gesang menika nggih tujuanipun dos pundi mangke slamet. Slamet ing siksa kubur, nggih, slamet saking siksa api neraka. Menika Bapak Ibu kita gesang menika ngibadah dumateng Allah supados pikantuk keselamatan donya lan akhirat. Semanten ugi tiyang niku gesangipun badhe berada di atas jalan yang lurus ingkang dipun wastani napa Pak? Shiratal mustaqim. Orang itu akan berada di atas jalan hidayah, jalan petunjuk. Menawi napa?
menawi purun nyinaoni Al-Qur'an lan hadis. Wis dados wis tiyang niku nek pun semangat nyinaoni Qur'an lan hadis boten bakal tersesat. Jalannya enggak akan tersesat. Amargi napa? Terkadang wonten firqah utawi golongan ingkang sesat menyimpang dari jalan yang lurus. Napa sebabipun? Sebabipun boten purun nyinaoni Quran lan hadis. Enten tiyang kang ngakunipun Islam kok ngebom nggih Pak ya Pak? Nggih Pak nggih. Niki leres mboten? Terusipun ngebom sana, ngebom sini. Nggih. Niku amargi napa? Pemahamanipun ingkang klentu, ingkang boten saestu nyinaoni Al-Qur'an lan hadis. Lan tiyang Islam menika nggih Pak Bu, menawi kita niku sampun berikrar, sampun menyatakan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki Bapak Ibu sedanten tresna cinta dumateng Kanjeng Nabi nggih sallallahu alaihi wasallam. Bukti cinta kita buktikan dengan apa Pak? Semangat nyinaoni hadisipun Kanjeng Nabi. Semangat belajar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amargi dalam Islam nggih Bapak Ibu, yang dinamakan ilmu dalam Islam itu ya Al-Qur'an dan hadis. Perkataan Allah dan perkataan Rasulullah niku ingkang dipun wastani ilmu. Dados menawi nyuwun sewu nggih, menawi muhadharah utawi ceramah kok wonten dalilipun blas, Qur'ane ya ora metu, hadise ora metu. Lah niku ceramah napa, Pak? Nyuwun sewu niki nggih. Ceramah yang tidak berdasarkan ilmu Qur'an lan hadis. Dados nilai ilmunya kirang utawi nggih mboten enten napa ilmunipun. Nggih. Terus kita menika menawi saestu belajar agami Islam nggih dados paribasanipun ceramah yang berkualitas itu yang dibangun di atas dalil Al-Qur'an lan hadis. Ning sakniki mboten Pak. Terkadang tiyang niku napa ceramah sik paling apik ya sik paling lucu Mas. Ora lucu ya. Napa Pak? Mboten gayeng nggih. Kadang sebagian bapak ibu niku tangleti, "Pak, Bu, wau ustadipun niki ustadipun terkenal ustad lucu ya, ustad gayeng. Wau materinipun pripun, Pak?" "Wah, lucu Mas, pokoke lucu pol." Intinipun napa? Faedahipun napa? Ilmune napa? Sing penting lucu. Nah. Dados apa? Kita sami kedah semangat anggenipun nyinaoni hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi Bapak Ibu kanthi belajar hadis insyaallah kita semangat anggenipun bersolawat. Karena kalau membaca hadis Nabi sering diucapkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sering bersolawat. Dan kita akan semakin tambah cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah ingkang badhe kita bahas inggih menika kitab hadis Arba'in An-Nawawiyah. 40 hadis ingkang dipun karang dening Imam Nawawi rahimahullah. Imam Nawawi niku sinten, Bu? Ulama nggih. Ulama Imam Nawawi menika nggih fikihipun fikih mazhab Syafi'i. Nggih. Imam Nawawi menika seorang ulama besar. Ingkang ngarang kitab Riyadhus Shalihin, yang mengarang kitab fikih Minhajut Thalibin. Semanten ugi kitab-kitab sanesipun. Dan Masya Allah karangan atau kitab Imam Nawawi menika diterima oleh umat. Terus hadis Arba'in Bapak Ibu menika dipelajari di mana-mana, dipelajari oleh umat Islam.
Sehingga kitab syarah utawi penjelasanipun niku kathah sanget. Sehingga bismillah sekedhik mbaka sekedhik insyaallah kita badhe maos hadis-hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita saged mendhet faedahipun. Langsung mawon nggih Bapak Ibu nggih, kita waos hadis nomor setunggal nggih. Hadis ingkang kita bahas menika berjudul amalan tergantung niatnya. Sampun Bapak? Pun nggih hadis nomor setunggal. An Amiril Mukminina Abi Hafsin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala. Dari Amirul Mukminin Abu Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dados hadis menika dipun riwayataken dening sahabat sinten Pak? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab niku khulafa ar-rasyidin, khalifah yang keberapa, Pak? Khalifah yang keberapa, Bu? Khalifah yang kedua setelah sinten? Abu Bakar As-Siddiq. Dados khulafa ar-rasyidin menika wonten pinten? Sekawan nggih, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum. Sami'tu, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Innamal a'malu binniyati. Sesungguhnya setiap amalan itu tergantung pada niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan setiap orang itu akan mendapatkan apa yang ia niatkan. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, barang siapa yang hijrahnya karena Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, maka hijrahnya karena Allah dan Rasulnya. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, tapi barang siapa yang hijrahnya karena mencari dunia, awim ro'atin yankihuha, atau wanita yang hendak ia nikahi, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, maka hijrahnya kepada apa yang ia tuju. Hadis sahih riwayat Bukhari lan Muslim. Nika kita waos rumiyin keseluruhan hadis, mangke kita syarah, kita jelasaken nggih faedahipun. Ing mriki Bapak Ibu, Kanjeng Nabi sampun matur nggih bersabda, Innamal a'malu binniyati. Sedanten amalan menika tergantung niatipun. Kita mangertosi Bapak Ibu menawi beramal niku enten niatipun apa? Enten niatipun nggih? Mesti wonten niatipun. Wa innama likulli imri'in ma nawa.
Lan setiap tiang menika badhe pikantuk sesuai kalian napa ingkang dipun niyataken. Menika maringi faedah dumateng kita sami, pilih setiap beramal menika mbetahaken niat, lan niatipun anggenipun beramal niku kedah ikhlas lillahi ta'ala. Menika pepimut pepiling dumateng kita sami Bapak Ibu, pilih kita anggenipun beramal, anggenipun beribadah, niatipun kedah lurus, niatipun kedah ikhlas lillahi ta'ala, mencari ridha Allah. Dados kita niki ibadah niku pados ganjaran, pados pahala. Kita menika ngibadah niku tujuanipun supados mlebet swarga. Kita ngibadah niku tujuanipun supados slamet saking geni neraka. Niku ikhlas naminipun. Sehingga Kanjeng Nabi maringi dumateng kita sami nasihat peringatan, pilih kita sami anggenipun ngibadah, anggenipun salat, anggenipun beramal niku mboten kenging karana tiyang sanes. Jadi kita ibadah salat itu enggak boleh mencari pujian. Ben dilem aku tak salat ben dilem tanggoku. Asal mboten, Bu? Mboten angsal nggih. Aku tak salat gen dilem rajin. Niku naminipun apa, Pak? Riya. Riya niku napa? Riya menika pamer utawi napa beramal ngibadah ning tujuanipun karana tiyang sanes supados pikantuk pujian ben dilem. Niku napa, Pak? Ibadahipun sia-sia. Terus enten tiyang ingkang ngibadahi sregep nggih, ngamal nggih sregep ning napa? Terkadang boten dipun perhatosaken keikhlasanipun. Ngibadah ngamal kathah ning tujuanipun supados dipun wastani dermawan, lomo. Niku napa? Niku boten pikantuk pahala, namung pikantuk kesel. Terus ini Allah paling pangandikan hal ataka hadisul ghasyiyah. Wujuhu yauma idin khasyi'ah amilatun nasibah tasla naran hamiyah. Ada orang yang beramal, beramal dengan lelah, dengan capek, tapi ujung-ujungnya masuk neraka. Sinten menika ingkang beramal ning boten ikhlas. Bahkan Bapak Ibu, wonten setunggalipun hadis awwalu man tusa'aru bihimun nar niku wonten 3 golongan sing sik dhewe diuncalke teng neraka, diseret wajahnya dimasukkan ke neraka. Siapa ketiga golongan tersebut? Salah satunipun apa, Pak, Bu? Tiyang ingkang belajar menuntut ilmu nggih ning tujuanipun supados dipun wastani alim, ahli ilmu. Niku nggih mboten kenging aku tak sinau ben diarani pinter, aku tak sinau gen dipanggil ustad, gen dipanggil napa Pak Kiai. Niku malah mangke sing sik dhewe diuncalke teng pundi? Teng neraka. Utawi ingkang napa Pak Bu? Membaca Al-Qur'an, belajar Al-Qur'an, ngapal Al-Qur'an ning tujuanipun supados dipun wastani qari, ahli baca Al-Qur'an.
Niku nggih napa? Yang pertama kali dilemparkan ke neraka. Nggih. Sing golongan nomor kali napa, Pak? Tiyang ingkang dermawan, gemar sedekah, ning supados tujuanipun dipun wastani orang yang dermawan atau orang yang lomo. Niku nggih napa? Yang pertama kali dilemparkan ke neraka. Dan yang ketiga adalah orang yang berjihad, berperang di jalan Allah, tapi tujuannya supaya dikatakan pemberani. Terus ketiga golongan ini apa Pak? Ngamal ning boten ikhlas. Supaya dikatakan qori, ahli baca Al-Quran, supaya dikatakan dermawan, dan supaya dikatakan pemberani. Ini tiga golongan yang pertama kali diseret wajahnya dimasukkan ke neraka. Sehingga Bapak Ibu, ingkang dipurmati Allah, hadis menika sepindah malih ngemutaken jumatan kita sami supados kita ngibadah menika berjuang supaya bisa ikhlas. Lan ikhlas Bapak Ibu, ikhlas niku nggih gampil napa susah? Jagi niat niku pripun, Pak? Susah nggih. Bahkan tiang riak niku napa, Pak? Contonipun salat nggih. Salat napa nggih salat tahiyatul masjid napa rawatib nembe salat lajeng cameripun lewat. Camer niku napa? Calon mertua. Akhiripun apa? Salate diwapik-apik nih. Asal betul, Pak. Weh. Nah niku termasuk riya. Nggih. Biasanipun apa nggih? Niku wau, biasanipun nggih salatipun biasa, ketika camernya lewat maka dibagus-baguskan gerakannya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Sehingga supados kita sami menika saged ikhlas, kedah kita pahami Bapak Ibu, sejatosipun pujian, sanjungan, lem-lemanipun tiyang niku sejatosipun bermanfaat mboten? Bisa enggak pujian orang lain itu memasukkan kita ke surga? Enggak bisa. Bisa enggak pujian orang lain menyelamatkan kita dari neraka? Enggak bisa. Jadi sebenarnya pujian yang diharapkan dari manusia itu tidak bisa menyelamatkan dari siksa kubur, siksa api neraka. Sehingga Bapak Ibu kaidahipun makaten nggih, amalan yang besar, amalan yang banyak itu menjadi tidak berharga nilainya karena niat yang salah. Niku nggih, amalanipun amalan besar. Ngamalipun 100 yuta. Masya Allah. Sedekah pinten, Bu? 100 yuta. Niku nek mboten ikhlas pripun, Bu? Sia-sia nggih, Bu nggih? Sia-sia. Niku kalah kalian ingkang 100.000 kalih 100.000 ning ikhlas. Masya Allah. Dados apa Pak Bu? Amalan itu tidak hanya dinilai dari nominal atau besarnya, tapi lebih napa? Lebih dinilai pada keikhlasannya. Sehingga Pak, tiyang niku nek ibadah semakin ikhlas niku ganjaranipun semakin kathah. Kados niki nggih, kita kan jamaah isya sesarengan nggih Pak Bu nggih. Niki wangsul teng griya niku beto ganjaran benten-benten. Saestu niki mboten sami. Nggih. Wonten hadis disebutaken enten ingkang nisfuhu sulusuhu rubuhu khumusuhu, ada yang pulang cuma membawa pahala setengah, sepertiga, seperempat, seperlima, seperenam, sepertujuh, seperdelapan nggih. Niku tergantung napa, Pak? Tergantung keikhlasanipun.
tergantung kekhusyukanipun. Nggih. Nek salatipun semakin khusyuk niku nggih semakin apa? Pahalanipun semakin ageng. Salatipun niku kok semakin sesuai dengan contoh Nabi, nggih, bacaannya sama dengan bacaan yang dibaca Nabi, gerakannya juga sempurna seperti gerakan Nabi, niku ganjaranipun nggih langkung kathah. Nggih. Sehingga Abdullah bin Mubarak mengatakan, rubba amalin saghirin tukabbiruhu niyah tu'addimuhu niyah. Betapa banyak amalan yang kelihatannya sedikit, Pak. Jadi di mata manusia kelihatannya sedikit, tapi nilainya besar di sisi Allah karena niatnya. Niatipun ingkang bener-bener ikhlas. Wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyah. Kosok langsulipun nggih, betapa banyak amalan yang kelihatannya besar tapi bernilai kecil di sisi Allah karena niat-niat yang salah. Sehingga Bapak Ibu, tiyang ingkang ngamal paribasanipun 1.700.000 kalian 1 yuta niku ganjaranipun kathah pundi, Pak? Si A 100.000, si B 1 yuta. Nek sami-sami ikhlasipun kathah pundi? Kathah 1 yuta nggih, Pak nggih. Masya Allah. Terus menawi sami-sami ikhlasipun kathah ingkang 1 yuta ganjaranipun nggih. Ning ternyata nilai sedekah itu enggak hanya dinilai dari besarnya nominal, tapi terkadang dinilai dari prosentase hartanya. Contohipun apa? Si A ingkang ngamal 100.000, Pak. Padahal piyambakipun namung gadah arta 200.000. 200.000 nggih. Ngamalipun 100.000, pinten persen, Pak? Pinten? 50%. Si B yang amalnya 1 juta, padahal dia punya uang 500 miliar. Itu pinten persen niku nggih? Cuma berapa persennya? Jadi terkadang lah Pak dilihat dari apa? Persenannya. Masya Allah cuma punya uang 200.000 tapi Masya Allah berani beramal apa? 100.000. Dibandingkan yang punya uang 500 miliar sedekahipun namung pinten 1 juta. Pinten niku Pak? Nek matematikanipun pinten persen niku Pak? Masya Allah nggih. Jadi terkadang 100.000 bisa mengalahkan 1 juta. Dan tentuipun dipengaruhi banyak faktor nggih. Dipengaruhi banyak faktor nilai suatu amalan atau suatu sedekah menika. Nggih, kembali ke pembahasan nggih, pembahasanipun bilih amalan menika tergantung niatipun lan tiyang menika badhe pikantuk balasan sesuai napa ingkang dipun niataken. Lajeng Kanjeng Nabi maringi contoh, Pak. Contohipun apa? Hijrah. Contohipun hijrah. Hijrah niku napa? Berpindah dari negara kafir ke negara Islam nggih. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Barang siapa yang hijrahnya karena Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu untuk Allah dan Rasulnya. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Tapi yang barang siapa yang hijrahnya itu kok karena dunia, mencari dunia, mencari harta, awimro'atin yang kihuha, atau dia berhijrah karena ingin menikahi seorang wanita, ya.
fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Maka hijrahnya kepada yang ia tuju. Berarti ya sudah, dia nggak dapat pahala, dia cuma dapat harta dan dapat wanita. Sehingga menikah apa? Rugi sangat. Terus Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, hadis menika hadis ingkang luar biasa. Bahkan Imam Ahmad menjelaskan, hadis ini adalah hadis pokok dalam agama kita. Dinamakan usul Islam. Imam Syafi'i menjelaskan apa? Hadis ini bisa masuk ke dalam 70 bab fikih. Masya Allah. Hadis innamal a'malu binniyat ini bisa masuk dalam 70 bab fikih. Ulama lain berpendapat hadis ini apa Pak? Sulusul Islam, sepertiganya Islam. Sehingga hadis menika kedah sering kita bahas berulang-ulang supados saged ngemutaken dumateng kita sami pentingipun niat. Niat niku napa Pak? Kehendak. Niat niku letaknya di dalam hati. Lajeng punapa faedahipun niat? Terus kita belajar faedahipun niat niku napa, Pak? Fungsinipun niat niku napa? Salah satunggalipun fungsinipun niat inggih menika napa? Tamyisul adah anil ibadah atau tamyisul ibadati anil adah. Terus fungsinipun niat niku membedakan antara ibadah dan kebiasaan. Membedakan apa Pak? Ibadah dan kebiasaan. Contonipun puasa. Puasa niku kan napa Pak Bu? Mboten dahar, mboten ngunjuk nggih. Mboten dahar, mboten ngunjuk. Terus Bapak Ibu bar subuh mboten dahar, mboten ngunjuk ngantos maghrib. Contonipun ngoten. Niku napa? Niku menawi mboten dipun niataken poso nggih mboten dianggap ibadah puasa. Terus membedakan mana yang ibadah, mana yang kebiasaan. Contoh malih mandi wajib. Mandi wajib niku tergantung niatipun napa mandi kebiasaanipun siram, napa dipun niati mandi wajib. Terus menika napa membedakan mana yang ibadah, mana yang hanya sekedar adat atau kebiasaan. Sehingga Bapak Ibu, besarnya fungsi niat menika saged ndadosaken kebiasaan bisa bernilai ibadah. Kebiasaan kita sami kan dahar ngunjuk sare ngaten nggih. Nah, dahar ngunjuk sare kita sami niku saged bernilai ibadah kalau diniatkan ibadah. Contohipun apa, Pak? Contohipun Bapak Ibu nggih bibarisa jam pinten? Jam 8 napa jam 9 langsung sare. Bismillah sare dipun niati sare supados mangke saged bangun jam 3 malam supaya bisa tahajud. Itulah tidur yang berpahala. Bismillah dahar sekul nggih, dahar nasi, bismillah nggih, makan dipun niati supaya kuat ibadah. Supaya kuat beribadah.
niku nggih napa? Berpahala. Bahkan Bapak Ibu olahraga, bismillah olahraga supados napa gen sehat, mengke supados napa kuat anggenipun ngibadah. Niku nggih berpahala. Terus fungsinipun niat niku napa, Pak? Dadosaken kebiasaan kita sami niku saged bernilai napa? Ibadah. Terus sayang sekali, sangat sayang sekali kalau kita dalam melakukan kebiasaan kok tidak menghadirkan niat. Beda kalau orang niatnya makan ya sudah makan, nggih ben wareg, nggih menuruti hawa nafsu nggih. Mboten dinipun niati ibadah, gen kuat ibadah. Itu sayang sekali. Bahkan apa Pak nyambut damel Bapak Ibu teng Sabin, nggih, utawi teng Peken nyambut damel niku napa? Bismillah bekerja, menjalankan perintah Allah, mencari nafkah, menjemput rizki, nggih. Diniati ibadah nyambut damel, nafkahi keluarga, niku Masya Allah ganjaranipun ageng. Niku napa Pak? Fungsinipun niat. Dadosaken apa? Amal kebiasaan bisa bernilai ibadah. Sebaliknya Pak, kalau lupa niat, ibadah bisa hanya sekedar kebiasaan. Terus apa? Kalau lupa niat itu bisa ndadosaken ibadah hanya sekedar kebiasaan. Contohnya pun ulan Ramadan nggih, kancane teng masjid, melu teng masjid. Ning mboten diniati ibadah. Kancane poso tak ya poso. Nggih. Nek kancane pun mboten teng masjid, nggih mboten teng masjid. Nggih, istilahipun apa, Pak? Rubuh-rubuh gedang. Nggih, ibadahipun gur melu-melu. Ya niku nangge saged napa? Ibadahnya hanya sekedar tradisi atau kebiasaan. Nggih. Terus menika pentingipun niat nggih dadosaken amal kebiasaan niku bernilai ibadah. Nomor kali fungsinipun niat napa, Pak? Membedakan antara satu amalan dengan amalan yang lainnya. Membedakan mana puasa yang wajib dan puasa yang sunnah. Salat wajib, salat sunnah. Bapak Ibu, nggih, Bapak Ibu napa? Saking griya langsung lebet teng masjid lajeng salat 2 rakaat. Biasanya pun niat napa, Pak? Niat tahiyatul masjid napa rawatib? Nah, niku kan tergantung napa niatipun nggih. Nah, tergantung niku niatipun. Sama-sama 2 rakaat nggih. Ning napa? Sing bedaaken, ingkang bedaaken niku napa niatipun. Apakah niatnya tahiyatul masjid atau qobliyah nggih sebelum isya napa sebelum subuh nggih sama-sama 2 rakaat nggih. Semanten ugi ibu-ibu hari Senin puasa. Nah niku niatipun napa? Napa niatipun poso Senin Kemis, napa niatipun nyaur utang. Nah, biasane kan sing kang gadah utang kan ibu-ibu nggih Bu nggih. Ibu niku biasanya utangipun kathah. Napa meneh nek napa? Nek putranipun kathah Ibu nggih. Nah. Biasanya pun hamil, enggak puasa ketika menyusui nggih mboten siam kan ngoten. Terus membedakan tamyisul ibadah ba'dhiha an ba'dhin. Nggih. Membedakan jenis ibadah. Ini sangat dipun pahami nggih. Terus kita niki anggenipun demikian juga mengeluarkan harta niki niatipun napa? Napa sedekah, napa zakat mal, napa infak biasa, napa bayar kafarah, nggih. Napa bayar fidyah niku ingkang bedaaken inggih menika niatipun. Lan ingkang paling terpenting bilih fungsinipun niat niku napa? Ingkang bedaaken sinten ingkang ikhlas lan sinten ingkang inggih menika kirang ikhlas anggenipun ngibadahipun.
Bapak Ibu jamaah ingkang dipurmati Allah Subhanahu wa taala. Faedah ingkang salajengipun saking hadis menika niku berkaitan kalian inggih menika hijrah. Amargi ing hadis menika dipun sebataken babagan hijrah. Hijrah menika memang secara makna syariat niku berpindah dari negeri kafir ke negeri Islam. Niku terutama nggih tiyang Islam ingkang berada di negeri kafir tidak bisa menjalankan syariat Islam nggih ditindas, maka napa menika dipun perintahaken supados berhijrah. Tapi ada makna hijrah yang lain, yaitu hijrah yang hakiki, hijrah maknawi. Kados dene ngendikanipun Kanjeng Nabi, al-muhajiru man hajara manahallahu anhu. Hakikat orang yang berhijrah adalah orang yang meninggalkan apa yang Allah larang. Terus hijrah niku napa, Pak? Meninggalkan larangan-larangan Allah. Riyen tesih napa? Paribasanipun tesih omben-omben, tesih minum-minuman keras, kemudian meninggalkan minuman keras, niku naminipun hijrah. Riyen tesih remen napa? Maling nggih, Pak nggih. Tesih remen main nggih. Tesih remen nggih menika molimo. Molimo niku napa, Pak? Molimo nggih dosane molimo nggih. Ning enten plesetanipun nggih. Molimo terusipun madhep mantep mangan melu mara tuwa ngoten nggih. Jadi kalau meninggalkan maksiat, meninggalkan larangan Allah niku nggih naminipun hijrah. Riyen dereng salat, nggih, dereng salat, akhiripun alhamdulillah teng masjid salat berjamaah, mau ngibadah, itu namanya juga hijrah. Riyen tesih napa? Tesih remen riba, nggih, tesih remen riba, akhiripun tobat meninggalkan riba, niku nggih hijrah. Utawi napa? Sederek kita sami riyen tesih remen riba, tesih remen apa? Seneng rasan-rasan. Nggih, akhiripun apa? Akhiripun meninggalkan boten purun rasan-rasan malih, nggih. Niku nggih naminipun hijrah. Nggih, amargi nek rasan-rasan niku nggih Pak, ngrasani tanggane niku eman-eman sanget. Nggih, paribasanipun apa? Nggih, ganjaranipun kita sami malah dikekne napa? Ingkang kita rasani niku nggih Bu nggih. Kan eman-eman sanget nggih. Sehingga sebagian orang ketika dirasani Pak, niku malah matur suwun. Matur suwun Pak, matur suwun Bu, jenengan pun kirim ganjaran ngoten nggih. Jadi kalau kita istilahipun dirasani nggih mboten sah napa Pak? Mboten sah nesu nggih. Sah nesu malah nggih matur suwun nggih. Pun kirim ganjaran nggih. Itulah memberikan apa? Memberikan pahalanya nggih. Sehingga nanti di hari kiamat ada seseorang yang sholat, puasa, tapi apa? Tapi bangkrut. Karena apa? Karena sering mendolimi saudaranya, sering menika ghibah, ngrasani, dolim, utawi inggih menika mendolimi, sehingga apa? Sehingga kehilangan pahala ingkang ageng sangat. Nggih Pak nggih, dados hijrah menika meninggalkan apa yang Allah larang. Kalau kita tahu sesuatu itu enggak disukai, enggak dicintai Allah, terus kita tinggalkan, itu namanya hijrah. Jadi tidak hanya hijrah menika berpindah tempat nggih, tapi al-muhajir man hajara manahallahu anhu. Nggih. Bapak Ibu jamaah ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala.
Lajeng faedah ingkang salajengipun bilih manusia menika diganjar diberi pahala niku bertingkat-tingkat sesuai kalian niatipun. Sesuai kalian apa? Niatipun. Lan salah satunggalipun faedah niat Bapak Ibu ngendikanipun Kanjeng Nabi, idza maridal abdu aw safara kutiba lahu makana ya'malu sahihan muqiman. Nggih. Menawi tiyang menika sakit utawi safar niku nggih perjalanan jauh nggih. Maka akan ditulis baginya pahala yang biasa ia kerjakan ketika sehat dan mukim. Mukim itu tidak safar. Dados napa Pak Bu? Niki faedahipun tiyang gadai suatu amalan, dia punya suatu ibadah yang kontinu terus menerus dipun jagi istiqomah. Contonipun Bapak Ibu, contonipun wonten tiyang ingkang rajin siam Senin Kemis. Istiqomah Senin Kemis. Lajeng napa? Benjing Senin ikut pada hari Senin ikut ternyata sakit. Akhiripun boten saged napa Pak? Siam. Meskipun dalam keadaan sakit boten siam ning kiyambakipun menika pikantuk pahala puasa Senin Kemis. Karena Allah mengetahui seandainya dia sehat pasti puasa Senin. Contoh malih Bapak Ibu, menawi kita biasanipun sregep tahajud, sregep salat malam. Salat malam niku sing sae niku nggih ajeg istiqomah. Senadyan namung 2 rakaat ditutup witir 3 rakaat. Biasanipun jam 3 napa jam setengah sekawan bangun malam wudu lajeng tahajud. Niku menawi rutin istiqomah mangke nalikanipun dipun uji sakit akhirnya enggak bisa sholat malam, itu tetap dapat pahala tahajud, pahala sholat malam. Karena seandainya orang tersebut sehat, Allah tahu orang tersebut pasti melakukan sholat malam. Niki syaratipun apa? Amalan ingkang ajeg. Terus menawi saged kita usahakan gadai amalan ingkang ajeg, ingkang kontinu terus menerus. Contoh malih Bapak Ibu nggadahi amalan ingkang ajeg bibar maghrib maos Quran. Raketang 2 lembar nggih Pak nggih. Niku ajeg maos Quran. Bibar maghrib ternyata dipun uji Allah sakit sehingga mboten saged maos Al-Qur'an. Niku nggih tetep dapat pahala membaca Al-Qur'an pada saat sakit tersebut. Masya Allah. Karena Allah Maha tahu, orang tersebut sejatosipun pengen sangat berniat sekali untuk melakukan amalan kebiasaannya. Utawi nalikanipun menika napa berpergian, teng Jakarta napa teng Bandung, teng Surabaya, sehingga perjalanan safar delalah nggih napa? Dinten Kemis utawi dinten Senin sehingga mboten saged siam. Akhiripun apa? Mboten siam ning tetep pikantuk pahala puasa Senin Kemis. Karena biasanya ketika enggak safar menjaga puasa Senin Kemis. Sehingga nasihat dari sebagian ulama, hendaklah kamu memiliki suatu amalan yang kamu jadikan andalan, yang di situ adalah apa? Istiqomah, kontinu, ajeg terus menerus.
Mangke menawi nggadahi alangan mboten saged nggih Pak nggih. Udzur nggih, punya udzur nggadahi alangan tetap dapat pahalanya. Nggih. Niku napa? Idza maridal abdu aw safara kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Nggih. Semanten ugi Bapak Ibu, nggih, sebagian sahabat niku napa? Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam niku sebagian sahabat sebenarnya ingin ikut berperang, berjihad di jalan Allah. Sebenarnya ingin ikut berjihad, berperang bersama Rasulullah. Namun ternyata napa? Punya udzur, punya halangan karena enggak punya kendaraan perang, utawi nembe sakit. Padahal ingin sekali, niatnya kuat, ingin apa? Ingin ikut berjihad. Niku nggih napa? Ngendikanipun Kanjeng Nabi, illa syarakukum fil ajri. Melainkan mereka terhalang karena sakit, akan tetapi mereka ikut bersama kalian dalam pahala. Dalam apa? Pahala. Sehingga Bapak Ibu, kita nek menawi istiqomah salat berjamaah teng masjid. Nggih, salat berjamaah teng masjid. Nalikanipun Allah uji sakit sehingga mboten saged tindak teng masjid. Sehingga kiyambakipun salat teng griya niku tetep dapat pahala salat berjamaah karena biasanya napa Pak? Kebiasaanipun salat jamaah. Karena ada udzur sakit, ning napa? Niku dicatat mendapatkan pahala salat berjamaah secara sempurna. Karena Allah mengetahui niatnya. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala, sehingga ingkang terpenting saking hadis innamal a'malu binniyat menika, sumangga kita jagi lan kita berjuang, berusaha meluruskan niat anggenipun ibadah dumateng Allah. Amargi godaanipun niat niku nggih kathah sanget, terkadang ada perasaan riya, ada perasaan ingin dipuji, maka kita ingat bahwasanya pujian manusia sebenarnya tidak bermanfaat, enggak bisa menyelamatkan dari azab Allah. Pujian manusia juga tidak menemani kita di alam kubur, tapi yang menemani kita hanyalah amal soleh. Bahkan terkadang pujian seseorang itu terkadang malah berbahaya, karena terkadang pujian menika menjadikan seseorang ujub, bangga diri, sehingga napa? Menjadikan amalannya sia-sia. Terus amalan menika dados sia-sia menawi tiyang menika nggadahi perasaan bangga nggih utawi ujub menika. Ya Bapak Ibu, nggih, ikhlas menika kita kedah berjuang menjaga sampai akhir hayat kelak. Nggih, ingkang terpenting Bapak Ibu, sumangga kita sami berdoa nyuwun pertolongan dumateng Allah, nggih, berdoa mugi-mugi kita sami dipun paringi keikhlasan anggenipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa malih zaman menika riya niku kathah sanget Pak. Nggih, macamipun kathah sanget. Enten ingkang berdoa enten Ka'bah lajeng selfie ngoten. Sedang berdoa di Ka'bah. Ing tujuanipun terkadang napa? Supaya diketahui kalau dia sedang umroh, sedang haji. Enten malih ingkang masang status teng WA, alhamdulillah hari ini bisa puasa Senin. Ning terkadang napa? Tujuanipun supaya diketahui orang lain kalau dia puasa Senin. Ada lagi yang nulis status barangkali nggih, napa? Alhamdulillah hari ini bisa membaca Al-Qur'an 1 juz. Ing tujuanipun apa?
Terkadang napa supaya diketahui orang lain kalau dia tadi baca Al-Qur'an 1 juz. Jadi terkadang HP niku Pak, nek mboten ngatos-ngatos niku ndadosaken tiyang niku napa? Riya. Ning benten menawi HP menika kita manfaataken, kita ginakaken kangge napa? Kangge ngeser kebaikan. Kados ini wonten jadwal pengaosan wonten Masjid At-Tauhid nggih. Saben dinten malam napa, Pak? Malam Kamis kita share wonten HP, wonten WA niku napa? Saged dadosaken kita pikantuk pahala ingkang ageng sanget. Iki kita share ternyata nggih enten sederek ingkang napa tumut pengaosan kita pikantuk pahalanipun. Nggih, sehingga napa? Kita ginakaken teknologi menika kangge menyebarkan kebaikan luas-luasipun ngaten nggih. Mungkin makaten Bapak Ibu ingkang saged kita bahas ing dalu punika nggih kita belajar sesarengan nggih kita waos hadis menika mugi-mugi kita saged mendhet faedahipun lan mugi-mugi saged kita amalaken. Makaten fanasallahu ta'ala al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina fa akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap ya Pak.